Panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret ramakane lengkung wong sing Madiun Jakarta Selamat malam Mbak Elisa. Entok loro, yes sugeng dalu. Nggih. Selamat malam. Alhamdulillah saged rawuh wonten dalipun Mas Utomo. Nggih alhamdulillah. Wonten saged Gerawan wilujeng. Sumber nggih. Anu jare ning Ponorogo. Ya kuwi lho. Jan yo jenenge menungso kedunungan inolo lilali salah apes lan mati ki menungso. Omong opo Jadi- iki? Oh, Mbak Elisa iki keturunan saka Sulawesi, Jo. Aku carane ngene golekno HP tak translate sik wae. Gen aku mudeng ngono lho. Lek iki rasa mudeng. Translaten. Translate gundulmu kuwi. Tolong ditranslaten. Translate. Ya, Ono ngatur menungso. Kedunungan lali. Iya. Tujune tak elingke. Anu Pak Git izin. Dalem. Bojoku mbiyen iki terkontaminasi karo Elisa ya. Kowe kok bangga men to karo bojomu. Lah, Dilu kok bojoku. Ya kudu bangga karo bojone ya, Tuk. Sekali-sekali iki bojone sapa Kowe ngono. iki lho. Iki lho ndak paham. Wong iki kudu paham karo bojone dhewe. Wis marai ngene lho, kulinomu iki seneng membakan bojone wong. Dadi Wagen nek ndi kok bojo. ya bojoku lho. Ya, Saiki ya. mulai ngelek-ngelek. Cek, kowe berarti pengkhianat kowe. Lah ya apa? Cek Mbak Elisa, tak urus sik. Lah ya apa lho? Pangapunten Pak Git. Heeh, Kowe kono. ngomong bojoku berarti selama iki bojoku karo kowe berarti. Lah ya apa? Ayo, kowe mau nopo HP ning pawone Pak Utomo? Lah kok tulisannya bojoku? Lah ya bojoku kuwi. Gak iso. Lah kok iso? Wong ning HP kuwi istriku tak tulisi bojoku kok. Kok ning HP-mu nyapa kuwi? Loh, lho pancen bojoku kok. Ora. Loh, kowe gendeng Berarti ya? bojoku mbokek ning HP-mu kuwi. Kowe gendeng aja nih. Loh, Ya pancen tak tulis bojoku kok. kuwi bojoku. Nyapa kok ning HP-mu kuwi? Oh, ganteng-ganteng kok culuk kowe. Loh. Nggih ta, Pak? Wonten HP kula ki privasi lho. Bojoku ki ning HP-ku. Kok telepon ning HP-mu ya bojoku, Loh, pancen ya bojoku kok. Berarti Gak, kuwi bojoku kuwi. Kluthuk seneng karo bojomu, Dik. Nggih, Pak. Wong ditulisi HP-ne jenenge sapa? bojoku ngono. Berarti kowe ya seneng karo bojoku barang. Lah ya apa? Nih HP ku jenenge bojoku, Nah. iki bojoku. Kowe ternyata main Paket. Kuwi ya bojoku dhewe. Ora wis. Lah ya bojoku. Bojoku toh jenenge. Ayo, mau kok telpone muni ning pawone Mas iso Utomo curiga. kok tulisane kulit-kulit bojoku mbok. Layak kok bojoku njaluk mangkat gasik iki jebule iki mau. Paket. Aku iki bojoku dhewe paket. Ora, Tulisannya ana bojoku dhewe apa ora? bojoku ora enek. Wong pek bojoku ngono tok. Ana tulisan dhewe ngono. Ora enek. Anu sesuk tak gantine. Apa? Gendaanku ngono. Kowe kok arepe Ya selintisan. cok ya jenenge bojoku kok kowe gendeng aja iki ya. Ngono Ngene lho bojoku. Mbak Elisa. Cek. Apa? Bojoku biyen Lah langsung ana bojoku. Bojomu mripate rakur ngono kok sok. kowe gendeng aja. Wong ki ning ndi-ndi ki mripat rakur kiwa karo tengen. Apa tau tuman kowe mripat nglumpuk tadi sisi. Malah kaya piccolo. Piccolo ini tengah. Kok ge piccolo barang iki. Dragon Ball. Ora rakur ki Mas. Dragon Ball iki cara Jawa kuwi. Ayo. Aja guyang-guyu cipok borok lho malah. Apa? Cipok itu apa? Cipok itu Aku nggak ngerti basamu. cipok itu Ya. gini. Cipok itu makanan. Oh, yang Dari bulat-bulat itu. bulat-bulat. Pentol. Pentol itu kalau dipangan moncot itu namanya cipok. Oh iya. Aja gagas lambene kluthuk sa. Oh. Bengi iki rapate waras sik ne. Alasane aku sing gendeng-gendeng ini sing. Dedek gudulmu. Gendeng. Aku ki rendang. Goleki gendeng-gendeng. Aku ki rendang. Ren. Dendeng ya. Berikan bahasa yang baik kepada seorang wanita. Kalau kamu mengakui bahwa wanita itu adalah seorang istri, anggaplah istrimu sebagai mahkota. Tuh. Ngono lho. Yang nyerin Jangan kamu rendahkan Ya, harkat ngomong martabat. Ngerin. apa kowe? Lho kowe iki wis nakal murah umum. Kok nutur ya. Yang nyerin kamu. Aku lho malah ketok ngene iki tertib. Mas Sigit, Nduk Mas Sigit, Elisa. Aku ora melu-melu. Sepurane ya. Uang iso
Wong Wis aku ora melu-melu. Loh, kowe, lho, aja melu lu. Ora. Monding wis tau melu kok. Seksi yo. Kita kandhani. Oh, bareng yo. Wong sing rawuh mirsani kuwi kabeh iki lak majemuk nasional. Ora ana wong resik, ora ana wong reget, ora ana wong apik, ora ana wong elek. Isone apik kuwi dasare tau nglakoni elek. Nek wis tau elek iso tujune apik. Ning kadang akeh wong sing berprinsip baik tapi tujuannya jelek akeh. Ngopo, Duk? Apa kowe? Ketoke nakal. Lah terus Ning Loh, tertib. tertib cangkemmu kuwi. Wong kowe padha wae kok dadak Mbak Elisa ben bareng dawuh. Menika ditimbali Mas Utomo juragane koperasi Setya Dampo Awang. Matur sembah nuwun ingkang kathah. kok mantu sempak nuwun gundulmu. Sembah. Omong awake giyeting nih, sing kalem-kalem. Sembah. kupingmu ki aman. Lah iki mulo matur sempak nuwun lho. Balenono Nduk, balenono. Sing bener ki matur cawet nuwun. Sembah nuwun. Sembah nuwun. Nah, Ireng, diam ireng. lho lah yo sing pakai ireng. Wong edan. Anu Nduk, Sangat ireng. ngene karo aku wae, nek karo iki enggak tahu positif blas. Heeh. Hidup itu harus penuh dengan kepositifan. Oh, ya. Wong urip kok ora duwe Alah. prinsip positif. Wis to. Kene cetok positif. Aku Kene. roh aki. Aki lek mek positif tok ora murup. Terus Positif karo negatif akhirnya menyala. ya nyetrum cengelmu kuwi. Padha Ya. wong ya ora Apa? percaya. Ki aku apik ning kene bu kene. Iya. Positif apa negatif? Kamu negatif apa positif? Negatif. Ya wes aku milih sing negatif Ya ora wae. apa-apa wong ki padha gobloke. Ngono. Nggih ngaturaken derek Mangayu Bagio. Bagio, wah Bagio wis ninggal almarhum. Kudu. Abang Kirun di- Seneng iki lho wis ana apa jenenge gedong gedeng Geteng gundulmu ya, geteng. Ya dimaklumi to Duk wong iki. Anu, Prasoko Jelas iki artine iki apa lho lara muda kok geteng. Siji desa mawa cara, negara mawa tata, genting lakuning patet. Wong iki kudu menghormati berbeda suku, berbeda bahasa, itu sesama kita warga Indonesia, hormati dengan apa yang menjadi karakternya. Ora Negoro tawa coro dewa toro toto. Oh, Ajinomoto. Desa mawa tata. Iki tak goleke sing penak. Desa mawa cara, negara mawa tata, genting lakuning patet, tuturi handayani. Ngono lho, jer basuki Mawa mawa. deya. Nah. Kok mawa boyo gitu. Boyo nyokot cekelmu ya. Duh, Wis Elisa ben ngomong Sing sik. penting kula nderek memuji. Mugi-mugi menika anggenipun kuberasinipun saketo ngirim boko. Oh, rembuk. Nggih. Iki tasakuran daleme sing anyar Mbak Elisa. Dalemipun mugi-mugi saged tingkat songo sak dhuwure 7 niki nggih. Kowe 7 to? Bolu. kae iki ditingkat dhuwur mergo nek sak waya-waya depresi bunuh diri lak cepet kae. Oh, jane ngono to urusane. Iya. Iki bengi iki acarane syukur. Mula Oh, didongake nggih. rezekine semulur. Sembulur. Karo dulur saya Akur. akur. Insyaallah panjang Umur, umur. Entuk sekeluarga. berkahe para leluhur. Nggih. Insyaallah besok bakal iso ayem, Makmur. tentrem, urip sing temu makmur. Amin. Dan yang luar biasa untuk Oke. operasine Mas Utomo kuwi karyawannya 90% itu warga dari desa Gerawan sendiri. Tambah tepuk tangan. Loh. Ayo. Mula jumbo karo slogane Koperasi Setya Dampo Awang ya kuwi sukses sendiri biasa. Sukses bersama luar biasa. Lah, bedane koperasi karo tempat simpan pinjam yang lain ya kuwi. Soalnya anggota ki ya pemilik koperasi. Iki sukses sendiri biasa, nek Biasa. dalange tok biasa. Ning sukses bersama itu luar biasa. Luar biasa. Dadi nek dalange tanpa yoga kuwi wis muspro Mas. Dadi nek umpama yogane obah, Mas Dalang kuwi ora obah, kira namanya kurang kerjasama. Betul. Ki kudu padha-padha. Mas Sinergi. Dalang obah, ngisor ya Obah. obah. Dadi nek dhuwur obah, ngisor obah. Akhirnya metu bocah. Yalah lah. Lambine. Akhirnya Nek jejer iki mesti otakmu kotor. Akhirnya dadi kaya Yosi. Nembang ya sa, nembang ya sa. Nggih. Sik, saurunge nembang gekne serembak Mas. Gekne serembak. Oh. Aku yo moh kalah karo kono. Oh, doprakan. Iya no. Kentongane. kentonganmu, Duk, tuh. Iki Muga ade yo. Oh Elisa ki apik kok Elisa.
Wah, men apik kok Elisa kae. Elisa dadi ketoprak iso apa, Dik? Oh iya to, Mas. Niki tau melu ketoprak Lembang bolak-balik wangsit gumelar piye ayo. Lakone apa iki lakone? Menang nih. Wah, lakon iki sak sae sak temu-temune niki. Ayo Jenengan niku. sumpah prasetyo babakan katresnan. Aja dolanan lampu lho. Kaya wis mbok weling. Kono toprak kene ya toprak raketang disampiri melu wayang. Dan kanca-kanca warga mriki supaya ngerti nek Mas Jok Klitik Jok Kluthuk iki mbiyen Tukang alang-alang. Oh yo alang-alang kuwi jelas. Mbiyen melu ketoprak siswa Budaya Tulungagung. Nggih. Heeh. Dapukanmu nek siswa mbiyen apa? Jaran Mas. Jaran sik ya sadurunge anu. Jaran terus ngerek kelir, terus portir, Heeh. terus akhirnya asongan. Lah kok mainmu kapan kuwi? Saiki. Sakit ngendong, Mas. Kuwi tutuk ndasmu. Loh, aku takok sampean Aja ngisini-sini kene nggon ketoprak lho. Iki masalah kentongan iki sakral lho. Tinggi pemandu ketoprak iki ya kentongan. Iki no sawi kentongan iki sakral mergo kentongan iki kentongan wedok. Kok iso? Wong kentongan wedok iki apa enek? Iki senengane paikit. Masa perkara jebebek ngono ya. Wedok. Wih nek kendongane ngececeng terus lanang ngono. Coba bisa ya. Sa, jong isi sisa. Wah. Kaya Pak Kucing kali ombo. Kaya iso ngentongi. Jajal, suwokno. Ya ampun. Kudu ngerti. Kaya iso ngentongi. Kowe nek irama lomba ngono. Lho piye lho? Lah nek pengen serpek santak sesek ngono piye? Suwuk. Halah. Kaya mudeng ta kowe iki. Aduh, sirap. Aduh. Ya ampun, iso lho sampe. Suwuk. Nyapa mbok dilatih lho. Ketoprak iki lakone cium-ciuman. Apa iki lakone Haryo Penangsang ngono. Ngono iso. Kang Mas Tito Pakso durung kondur-kondur. Durung kondur-kondur. Akon kunungku kinten-kinten pitung doso taun lawase. Gundulmu. Sutradara kok nesu piye? Ngopo to? Sido paksa kok produksi ternak undur-undur. Kondur. Anu tata apa tata basane ditata. Aku mumet to sasan jalan anu iki. Jajal Dereng. Durung kondur-kondur. Kondur kok. Pancen kagungane Kang Mas rada kendor. Saisone to saisone. Betul apa nggih? Ya apik kolaborasi. Saisone yo. Ketoprak pemain kok Sulawesi. Iya. Wis dangu anggon gunungku Kakang Mas Tito Pakso ono ngendi yo. Pitung sasi lawase aku ngenteni nganti kusi. Yuk monggo langgune langsung kangen lho kan. Kakang Mas Tito Pakso. Sri Tanjung. Kakang. Kepeneran. Kula bak kapang sanget kalih Kakang Tito Pakso. Ketoprak Sulawesi budaya. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Kakang Mas. Ing papan kene pun Kakang bakal niti pirsa marang kowe. Apa yo? Ayo, suwone aku. Nah, ngono lho. Pengentong ketoprak tenan ya ngene iki. Dialoge ben krungu. Cetok. Ing papan kene pun Kakang bakal niti
ndekno sik sak Bener dialog. ngentong ya ngene iki. Heeh. Aja nganti Ilustrasi. wis suwe anggonku ngupadi tumbaling praja. Mas telung plengkung gumolo telung gelung. Ya ngono. Nanging kaya-kaya kaget sakjur. Lah kok dipancal sing kentong? Iki lho nyapa. Petrah kece. Lah wong kene ngomong lagi serius kok. Tok. Ngomong serius tok. Ben kita rame. Rame iki ora tok tak tok tok terus. Gawe aturan rumangsamu toprak larang lho iki. Kowe ketoprak apa bakul bakso? Lah. Tak tok. Toprak larang kok iso mbok doli tok tak tok tok. Ketoprak iki ben suasana iki mencekam. Ora ngisin isine. Mencekam. Sitanju. Ing papan kini sakwisipun Kakang tumuju ana sak parigulan. Nek pas gambyong karo adegan kuwi apa kuwi ora usah lampune tikrip. Nah, ora iso dinikmati. Nek wis padang wis padang biar ngono wae. Fokus. Angger gambyong angger roman pyong wis lampune mengame. Ora nek Ora tau bedane. ndelok san horeg sama. Ketok nek toprak desa. Kaki. Ndak suwun kuwi kondo diajeng Sitanju. Kang Mas itu paksa. Peteng dedet lilin mangan. Ati kula kados sedih. Sedih sanget amargi Kakang menika kok Suwuk, Pak. kados boten percaya kalih kula. Ing papan kene percaya lan ora. Nanging pawarto sing ndak tampa. Keprungono sajroning taling aku. Njur mangerteni Gusti Prabu Seladikrama wis cumondhok ana ing papan kene diajeng Sita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki dapukane apa? Niki sinten nggih? Takonono. Niki leres daleme Sida Paksa. Aku lho piyambak. Menika wayahe asok. Saking koperasi Kaya setya membre. dapuk awang. Nggih. Saking koperasi Dampawang menika dina Minggu wayahe asok. Nyun pangapunten Mas, kula lak tinggal satu angsuran mbok saged diperpanjang Mas. Apa tumen toprake nek tagihan Bang Plecit barang iki lho. Ora ngerti saya mugi akeh anggota sing utang yo. Wah ngawur. Ayo tenanan kono, dadekke apa ngono lho Mas. Kowe dadekke mban ae, mban. Wong kadung serius Elisa kadung nata. Angger mban. Klutuk. Diajeng Cek Kakang Mas. ing papan kene ndak suwun kandha bloko. Ing kepara nyata kabeh nayakaning praja. Wis mangerteni yen kowe tumindak sinisian utawa sedeng marang Gusti Prabu Seladikrama. Dos pundi? Tumindak nopo? Kowe wis tumindak sedeng Tumindak sedeng. iya Kalih sinten? marang Gusti Prabu Seladikrama. Kula mboten tumindak sedeng kalian Gusti Prabu Silo Adikromo. Selo mangkleng. Silo Adikromo. Mboten kula mboten tumindak sedeng Kakang Mas. Namung panjenengan ingkang kula tresnani. Kula menika nggih tanglet kalian biyong emban kemawon. Menawi panjenengan mboten percaya kalih kula. Sakabeng kandhamu kaya-kaya goroh ana ing sak pangarepanku jinanjungi. Banjur kowe njaluk pitulungan marang Biyongban. Kula mboten goroh piyong. Piyong tulung andakno piyong mengaturke nek aku ki ora tumindak sedeng. Omongno. Wonten apa Gusti? Aku diomongin aku ki tumindak sedeng piyong. Bat Ngomong. batange golek kesempatan iki lho. Jangkrik kancan. Biyongban, Wonten dawuh Gusti Pate. kamangka sing ndak utus ngawat-ngawati. Mboten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri ingkang garwa panjenengan. Ingkang garwa panjenengan penting mboten tumindak lepat. Nah. Nanging
menapa penyempit tembak dakwa maneka warna. Sakit rasing manah kula Gusti Pate. Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Pramila saking menika sampun duka. Sakit rasing manah kula menawi kula menika Yen Nangis piye? Lek BG aku. Sedaya menika sampun kaleksanan. Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng Gusti Pate. Yo kene. Lalu sampeyan menika sampun dakwa maneka warna. Sampun duka kengken garwa. Sakit rasing Malah ngomong dhewe. Lah iki carane ngene ketoprak ya ora payu to, Bos. Gentenan. Ojo kowe nutup-nutupi bendaramu Putri. Ayo, Ri. Terus pundi wonten dawuh menapa Kakang? Ing papan kene ra ono liya wanita sing ndak tresnani kejaba wong kowe si Tanjung. Yo kene. Yo kene kowe tega mentolo gawe wirang pun Kakang banjur kowe sinisian ning Taman Kaputren. Kapecana kula menawi panjenengan boten percaya kalih kula. Piye? Kapecana kula menawi panjenengan boten percaya kalian Yo kula. kene kowe kandha kaya mangkono. Njur kepenak pangucapmu, njur kowe njaluk ndak pateni. Si Tanjung. Kurang apa anggonku lelabuh marang kowe. Yo kene mbok gawe cacat penggalihku. Menawi panjenengan boten percaya kalian kula niku boten tumindak sedeng saestu. Menawi panjenengan boten monggo mapecana kula, pecana kula. Entuk neh. sampun nyun pecah Gusti Putri. Mbane sarang gedhi. Nanging kula pitungkasih. Menawi panjenengan mejahi dhateng kula. Menawi mangke ludira kula. Ah. Apa sing cetha to? Menawi lho tunggu. Menawi ludira kula mangke anggono bacem. Anggono bacem berarti kula sedeng. Ananging menawi ludira kula anggono wangi Aku tak WA ya. berarti kula boten tumindak sedeng Kakang Mas. Si Tanjung. Ing papan kene kowe kandha yen ludira. Pati matane picek kok. Panggunge keciliken. Mulane melu maksud jumlah. Panggi ombo. Ing papan kene kowe kandha yen ludiramu anggondo amis ateges kowe tumindak sedeng. Sabanjure kowe kandha yen ludiramu anggondo arum utawa wangi kowe ora tumindak sedeng. Leres. Si Tanjung. Ing papan kene sumpah prasetyaku gondeli tresnamu nanging kowe gawe wirang pun Kakang. Aku pamit mati yo piyo. Aku pamit mati yo piyo. Oh, apa kuwi? Kowe wanita sing banget tak tresnani. Ing papan kini kowe duwe pitungkas. Yen ludiramu anggondo arum ateges kowe ora tumindak sedeng. Si Tanjung. Pas padakno sing ndak aduh Oh, kerisnya macet. kesalahan teknis. Papan kini lho delengen apa sing ndak gowo si Tanjung. Pak polisi. Ndangau. Ndangau. Dan. Yang. Monggo. Sepisan maneh ndak weni pangapura ya Janji. Iya. Kowe kandha blokku. Kowe tumindak sedeng apa ora? Apa teh? Kowe tumindak. Jes.
Oh. Disawang pemaine. Malah delok. Padha ditanggapi delok. Jess. Jadi ekspresinya itu terpegang antagonisnya. Si Tanjung. Ing papan kene ndak wenehi wektu kanggo kondo nglunturke kabeh kalau putamu. Kowe tumindak sedhing ora? Saestu kula mboten tumindak Piye? sedheng Kakang Mas kula. Kowe ora tumindak sedheng. Kowe tumindak. Ayo. Ayo. Kula menika mboten tumindak sedheng. Ayo. Urung wayahe. Tampune sik padang. Ayo. Iki sinyale api-api. Kowe aja sembrono. Baik. Aduh. Iya. Kai, Panjenengan boten percaya kalih kula. kowe kondo bloko bae. Yo, Malah kaya keblendes truk. ayo Ri. Indosiar iki. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ning papan kini si Tanjung. Waspadano. Aku ora bakal cikilangan yen kowe tumekaning bakti si Tanjung. Masa sindene kena setur. Emban. Pemban ayo. Yo kene mbok tangisi bendaramu putri. Panjenengan sampun tega karo karo piyam. Yo kene aku ora tega. Gusti Putri menika mboten tumindak lepat nang Apa kowe mangerteni? Kula tanpa saksi. Apa kowe mangerteni? Jangrek pas cangkeme. Kula menika tanpa saksi wonten dalam kepatihan Gusti Pati. Yo kene yen mangerteni kedaden kaya mangkene Gustimu putri ora mbok imutke. Ki menapa kula ngemutaken mboten kedaden kula namung ngemutaken dumateng panjenengan Gusti Pati. Gusti Putri. Aya. Lumahno ben pas. Ayo sumingkir. Sumingkir. Kakek. Ya cok. Yo gini kowe lirak-lirik. Pancen mataku ngene iki kok. Ora sengit nyawang rupam. Ayo. Diajeng si Tanjung. Wonten kau. Nyapa to? Iki lho. Bakal tak buktekke sak kabeh kandhang diajeng si Tanjung. Selek. Yen kowe kandha diramu anggondo wangi. Ateges kowe ratu mindak sedeng diajeng si Tanjung. Biyung ban minangka seksi ning papan kene. Iya. Kowe sing bisa nyekseni Biyung ban iki. Ro aku enek ngene. Sound effect. Backsound seng. Kene iki buat tadi. Seng. Sound. Diajeng si Tanjung. Yo gini ora nggondo arum sakwise ndak delok saka dhuwur. Saya mudhun ora nggondo arum e. Entarno tanggale ngelak mambu dhewe. Seng. Beluh. Kayak TikTok. Beluh. Diajeng si Tanjung. Waduh. Ora. Waduh. Ora diajeng si Tanjung. Ora. Langsung mulai. Neng di. Aku tak golek liyane. Diajeng si Tanjung. Yo kene diramu.
Anggoto arum dia. Kados pundi Gusti Patih? Lutur-lutur. Kados pundi kahananipun Gusti Putri? Kladuk aku mateni garwaku. Anggoto menapa lutiripun Gusti Putri? Duh. Kaya duwe kalumputan sing gedhe. Aku mateni garwaku. Si Tanjung. Yo kene luktiramu. Anggoto wangi. Kula sampun matur dhumateng panjenengan menawi Gusti Putri menika tidak lepat. Nanging menapa tetep pendang percaya Patih goblok. Kiajeng. Ojo kesusu. Kowe Kula nikah. sampun ngemotaken dhumateng panjenengan menawi Gusti Putri menika boten tidak sedeng. Nanging menapa tetep percaya Patih goblok. Yo, Bang. Kata kok, Piye, utang duit utang bondo sarbondo. Sing mbok Sarene penyensawan merjaya Gusti Putri ingkang sangat tresnani saged jeneng mati saking tangan kula. Tuh. Oh, slow. Kita enek sing urung mati. Tuh. Kowe tik. Kowe. Sek. Sekop. Tak ketikin dase. Pak Egit, Piye, Jo? boten wonten tinane bendera kula kekalih menika tumakan mati. Menawi panjenengan mboten ngendongi ketoprak ing dalu menika. Kekalih menika bendera ingkang sangat kula tresnani. Gara-gara jenengan ngentong kekarone sampun tumekaling pati. Menawi saking menika saged mboten saged panjenengan mati saking tangan kula. Kabeh wis mati. Banjur kunapa aku urip ning alam donya dhewe tinimbang aku urip dhewe. Luwih becik aku mati. Urung ngene lho. Kula lho. Weh, ketoprak rampung. Lah. Wis tangi sa. Wes to. Wong ketoprak kok omonge wakil. Ngenteki jam. Ketoprak kakek ngomong. Aku timbang kalah karo nyeme-nyeme ora ya. Mangsane sa. Iki ketoke awakmu wis Apik ketoprak apik sok ben diangkat dadi anggota rol wedok Wangsit Gumelar. Ini ngerti sih. kok bar iki terus nusul toprak kono. Iya. Ngono. Yang Wis ora kentong. sampean ki yo ngono kok ora Lah, piye? nyalak pemaine piye ngono. Salah ki dibenerke. Reja-rejaning jaman nek nggon geti ambene wangi jenengke Banyuwangi. Heeh. Ora terus ngono kuwi. Ya sesuk meneh. Sesuk meneh piye utanggapane karo kono mek bengi iki yo. Oh iya, sesuk. Sesuk dhewe neh. Oh, sesuk engko karo Yuda ding ya. Karo Pak, karo Engko bengi iki mesti dikompo. Kok bengi karo mondol lah. Mbak Elisa. Yes. Request menika podang kuning Mbak Elisa. Wah. Sembah nuwun kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club sami lempak. Tepuk tangan. Wes. Wow, Pak Sis sesepuh CFC ki rawuh. Leh angen-angen Mas Utama iki trayo wis dangu tok. Dadi ya kasembadan sak kabeh, Mas. Nggih. Tak Kagem anteni bawa mboten? tak anteni kok ora mampir kowe mau Dik mau. Wah, anu kula mancing ning TPI Mas Oh kula. iya. Kula kangen. Lah ya ora. Ayo Nadyan wujud. Wah, iya. Nah, ya. Desi ulo Marai. Nadyan wujud temong peksi. Lah nek ngene kok teteh, Pak. Oh ya dek ini sesuai tag apalan. Apalan. Spelling.
Sampeyan pun ketemu Pak Utomo dereng. Dereng, kula dereng ke panggih panjenenganipun. Nggih, niki wau Blobo. Blobo itu Wes apa? Blobo itu loyal. Loyal ya, terlihat sekali tamunya Kabeh banyak. ditokne mau. Heeh. Apa? Jeruk, Jeruk. anggur. Gur. Wah, wis request mengke kluthuk paringi sadah sing aku watanggung. Anu ya, nggih niku. Nggih. Dikletek tulisane aku. Nggih, niku arak mau arak. Nano. Halo sanes nang make. Mbak Elisa. Dalem. Upami padha legane antara jog klitik karo jog kluthuk sampean milih sapa? Kula Nggih, upama padha legane lho. nek padha legane Nggih. ya kene no. Oh, malah jog klitik. Ya. Aja lho aku. Tanya apa? Alasanmu apa milih kritik? Ya dedek piadeke. Ya apa kok Dedek piadeke. kok go gedek Bang. Bah, aku Wangun. iki cara petuk iki bendina kok stres aku. Oleh bingung Wangun-wangune. Coba nek ngene karo ngene gitu wangun-wangune ngendi pas iki? Lho sampean wangun nek cara aku karo sampean. Ya. Cara Ponorogono kaya Subrata karo cempluk warsia. Cempluk. Iki cara nggon Bojonegoro. Bojonegoro. Iki kaya Angkling Darma karo Setyawati. Setyawati. Cara Banyuwangi ya iki mau Sida Baksa karo Sri Tanjung. Tanjung. Ki apik. Wangun ya. Kuwi wangun. Lah lek karo aku ngene jejer. Karo Mas Lutuk. Kaya pelor waja. Napa niku? Kilor waja kowe ra ngerti. Lakon Purnomo gantung iki lho. Nah, Oh, alah. ngono. Sing lanang kendat ta. Terus ya, Sa. Wasa wenggan kungla. Apa? Wis terlalu wame lho kono. Lah, Gua agar baremban ya wis resik ngono. iki dudoke nek piyayi mriki babakan budaya luar biasa. Kalau wae awale neruntis Pak Igit. Heeh. Ketoplake ning kene tanggap sak gultek lho. Iki 5 niku wae. Oh, 5. Oh dolan ning riko. Wah ngubek ndelok ketoplak mesan alhamdulillah tambah kangen niku wae wis. Iya. Jos nah. Berarti dudune bahwasanya wong Rembang iki tetep budaya ora lali ninggalke budaya. Nah, iki ngono ceng. Jane meletik yo. Meletik gundulmu. Lana golek isi pedang senar. Sembah nuwun Pak Kapolsek Sumber nggih rawuh. Menika Pak Puji. Nggih. Masya Allah, Bapak Kapolsek Sumber lenggah. Nggih, menika tangga kula Polsek pundi niki? Sumber. Izin Pak, izin Mas Jen. Pak Puji. Pak Puji izin saya titip anak saya sekarang di Polsek Sumber Pak. Oh, Wih. elok. Tadi Dinas apa, dong. Mas? Dinas. Nyopet kecekel dek wingi. Wong edan, wong edan. Iba bunga henga tiku. Lah kowe ora ditutke Alek. Alek mayang nih. Golek Pak, golek mau ning ndi alek. Tapi kula pun ngriko. Oh, ya wis. Sapa beli? Oh ya. Cilan kula iki teng belik, Pak. Nah, niku penonton Rembang beda pirsa. Cilikane klitik kluthuk sekolahane ning ndi? Berjo ya, Kula Pak? niku SD teng Sumberjo. Nggih. Sumberjo 1 pokoke. Iya. Teng belik ngriku kula kelas 5, klitik kelas 4. Heeh. SMP-ne kula teng SMP Katolik. SMP Katolik niku jalan apa ya? Ya pasar ning jembatan. Jenenge jembatan niku lho. Ya, ngerti. Kula teng SMP Katolik bar niku pindah teng kene PGRI, terus SMP lulusnya teng kene MTS, Pak. kula. Oh, biyen pernah MTS. Oh berarti ibtidaiyah. MTS. Oh MTS. Aku mbiyen iki mulane Tajwid. kelas 1 ning gone SMP Katolik, kelas 2 ning PGRI, kelas 3 ning kene MTS. Kuwi ora kaya aku mbiyen iki. Piye Mas? Lulusan MTS alhamdulillah kula bar niku wis mondok, Pak. Wah, alhamdulillah. Mondok teng pundi? Ning mondok Ramadan kula niku Guru sesasi. Tuh, lanake lan koyo takjil kabeh tapi. Dasil ing petet. Nyanding bisa dadi tombo.
Oke Pudang Kuning karya Pak Darno Ngawi. Diling-ling saiki Pudang Nggih, Pak Kuning. Darno. Oh, digarap tayub grobokan. Sesuk tayupan teng mriki. Oke. Nggih, tayub grobokan. Engko bar kuwi terus didangdutke sing joget Mbak Putri nganti Melani jogete aja kalah karo Mban Abi ngono. Ah, engko dadi background-e. Lagune apa, Mbak? Ngene ketoprak ngene. Pudang Kuning, Nduk. Ya ampun. Buka vokal sa. No, dertata gak. Awan ning omah wis ora krasan. Luyuran nang goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng pinter kanku goleki. Ora krasa iso nganti wengi. Ayo Putri, Indri. Bakti Kuncoro. Ayo joget sing kompak. Manut lila. Ya. Instrukturnya siapa instrukturnya? Asik. Ayo Nduk. Iya, Mas. Kegocekan ya Nduk. Takrak lengkrak iki lho. Ayo Lil. Ayo coy. Seret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga yang lakon nyanding seliran. Goyang kobra. Yang si podangan tutur hati kamu. Wah, ini bantenan ya joget ini. Ora mendutiku sana saya tak sanani sampeyan dulu kependek. Lelo.
Oh.